arah ono penjualannya ini pancaku kan sondong ini biar tau penggoda sound system ini orang ada kabar ini. Halo men terus dia ini udah ngomong nih iya pak ini pantau aja lah ya ayo sing jauh pelan gadung gue oh iya sekarang oh pernah ke piye iki kadewe iki arep ngisi penyuluhan kok iso dadi panitia lha wong dhewe iki anu ya sapu jagat e kok elek petan apa-apa diayahi piye sang sistem iki iso wis wis sambung wis beres yo nek ra ono aku ra beres lho dadi iki dhewe iki kudu tata-tata sithik iki konsumsi wis konsumsi wis iku rencana makan siang nganggo botok ula weling betul betul ngono lho dadi para-para sing dadahar iki iki sing teko ya undangane iki wong perangkat-perangkat lho papundan-papundan ati leluhur barang karang ndang demet piye iya bojomu iki basan sok tak kai pengarahan tentang kasih eksklusif manut ora alhamdulillah wis bojoku tak kai pengertian ngono dadi malah pinter heeh oh dene wis pinter wis lah wis Aldi ya wis rego lilo to nek tak kai adik to lha yo njaluk jare kowe lha yo kuwi mulane kan asline iki sing njaluk dudu Aldi sapa bojoku oh pengen anu ya ngono bojoku sing pengen duwe sing bojoku sing pengen diadik meneh adine kuwi. Oh, iki dijaluke. Soale ngene kasar jenenge. Iki opo malah kaya sulapan. Dadi dari beberapa sumber yang saya baca, ada beberapa anu kelebihan dari AC. AC itu praktis, ekonomis, ya toh? Dinamis dan dilindungi badan hukum. Kuwi beberapa itu kok gawe-gawe. Asuhnya praktis, praktis mudah dibawa kemana-mana, tidak gampang pecah. Iya toh? Rasa sangat gendul. Nah, praktis, praktis, nah. Praktis pertama. Yang kedua, ekonomis. Ekonomis. Nah, gampang toh, tidak dirakati biaya-biaya. Agar mangan warak dibobor ke apa jendengnya itu jewar toh dibobor ke katura menambah. Wah, ini bojoku njaluk dia ularang ya nenggolku, ora ekonomis. Bojoku njaluk disuntik solikin bareng lo. Ngapur. Orang aku ini solikin saya ngombe ya, silikon. Tapi dia mau praktis, ekonomis, demokratis. Nah, demokratis. Ah, AC itu demokratis. Kok iso? Yo iso. Bisa dinikmati siapa saja dan kapan saja, ngono lho. Contone. Lah yo, nek apa nemek anake ya to mbok pake. Sebenarnya AC itu demokratis. Nah, sing apa-apa itu kelebihan dari AC. Dilindungi badan hukum. Ayo ana ngono dirune badan hukum. Apa badan hukum apa? Ana disikat apa yo? Badan BPH. Dirune badan hukum berarti kuwi pemerintah wis untuk mencanangkan aksi khusus paling tepat. Kuwi produke anu itu Universitas BH Wijaya. Ora ono. Prai iki piye kuwi? Bojomu manut. Manut cek kesane saya. Sip, manut lah. Wis lah kepiye meneh to wong pancenan. Nek cara aku ku wah ngombe susu nek cara susu ki nang moto ya pancen apik ya. Cara sapa wong ki mengandung banyak vitamin beta karoten barang kuwi kok kuwi vitamine sih. Lah iya, panggone. Lah kok iso ngene. Susu nang moto nek ya apik e. Aku tetep nang moto. Ah, gasah penambahmu. Lah iya, susu nang moto dadak. Lah yo mulo kuwi. Saiku anakku yo sini nek karo sinono kuwi. Wah kabeh tak program ngono. Derek dawuh pemerintah to. Wah, pinter-pinter tenan anakku. Ya, tapi ya. Loh, rawo. Bojone pinter, sak anak-anakku pinter. Apa yo mergo nganggo kuwi. Oh, gandeng biyen ki Aldi kuwi biyen. Ya anane mung ora tau ngkom kambah asi. Bojone lan ngantor to. Heeh. Nanti. Eh, bojomu ki nang ngantor nang disprindak. Wah, disprindak kok bagian jobo dodolan sayur. Jangan ngerti ora kamar disperindak. Lah ngene disperindak. Padha bakul saya ping tetrek. Bagian luar. Ku mbiyen gara-garane ditinggal bojoku ngantor terus ya kan tak umbeni ini ya ming apa toh ming khususan beras barangnya apa sih banyu leri itu mbaknya pedos ya apa toh kayak lo banyu ais kayak kodokan beras banyu tajin ah tajin nah tajin itu lumrah khususan beras banyu leri kok mulanya gede nih larat domba atau kayak gini ya sebelah anak kok dasnya gede sih